Kang duit receh bias ini. Percaya sing liwat iki mau ya ngono dituntun anake iki. Iki mau ya tuku mie ayam rogo del. Pulure pedhot. Walah. Dulu gue lewat ngarep barang lah. Lah lagi kok tuku mie ayam kok ora oleh. Lewat ngarep karo Mas aku bakul galon. Ngapit mau kok daldel ae. Nggih. Wujud kira sota sakuran ya Mas ya. Syukur ngersani Gusti. Aku tak cerita sithik. Heeh. Kenapa kok nek pati khususnya kok do nanggap ketoprak kok diarani wayah sedekah bumi niki paham karepe ta ora? Loh, sedekah menurut saka 3 penggalan kata. Setahun pisan dienekno. Ora mesti Ketoprak iki lho. ora mesti nggih. nek iki 2 tahun setengah ora ono ketoprak rongos kok. Ya apa? Lah ketera corona ketoprak ora ono sing tanggap. Oh iya. Oh. Nek wis selamatan wis bancangan. Dengan semangat gotong royong, warga Karanglegi ngenekno sedekah bumi. Ya. Hanya apa wae ditempuh, najan wayahe bayar sekolah, najan wayahe sembarang nindak, tetep ngenekno sedekah bumi. Ora ngono. Sedekah bumi iki sing ana wong Jawa Tengah tok. Lho, Pak Ngadina tak kei bahan materi. Sedekah bumi ku sing ana nek Jawa Tengah tok. Jawa Timur, Jawa Barat iku ora ana sedekah bumi. Sing ana nek Jawa Tengah sebabe apa? Lah sebabe ngene ben do paham. Sing nom-nom iku sesuk generasi berikutnya. Nek ana sedekah bumi iki, nek ana wong ngomong ngene iki lho sing dikhawatirno. Kabumi iku musyrik, kabumi iku sirik. Sing cerita ngono iku berarti wong sing ora ro sejarah. Ning nek sing ngerti sejarah, sedekah bumi ya digedhekno. Rego sedekah bumi iku tolak balak. Sebabnya ana critane iku. Ana critane. Jawa Tengah iki dhisik melu wilayah wewengkon Mataram. Sing dipimpin Sultan Agung Hanyokrokusumo. Delala pada saat itu Mataram kena pagebluk, larang sandang, larang pangan. Bingunge Kanjeng Sultan, akhirnya dolan ning pondoke Sejanggung ya Saridin miyono kayen njaluk egoh pratikel. Kakang Sejanggung kawontenaning Mataram kok ngeten iki kados pundi nggih kula nyuwun egoh pratikel. Karo Sejanggung dawuh Kanjeng Sultan monggo kula atur